Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelku Hani Nikma. Yo guys, kali ini aku bakalan neng cepu tumbas sesuatu dulu. Nek ngaten nih. Jadwalku padep iki, guys. Heeh, guys, hari iki full. Lah gecak-gecok. Iki kok vaksinnya iki bakalan berangkat neng toko opo, toko cepu kok simak terus pokoknya keseruane iki engko aku. Mbok koyo piye kudune mbok simak ben aku iso gajian ngono wis aku pe berangkat ning ngene cepu kita let's go. Wis yo wis tekan pasar. Iki bakalan menuju ning tokone. Iki kan ngono alhamdulillah. Sarapan mbak bergajian kene. Yo. Sing ngekeki mae sesuatu saitik-saitik. Iki juga kok aku tok kok anak-anake kabeh. Urung lah. Ada nih le. Kiki ya di adon guys. Usai kita ini adon lebar, kita lanjut. Let's go. Ya wes tekan di mana toko nekono tutup. Emang berdiantem apa? Lek buku. Bakal ber aku pas lewat. Mak gula kaget aku. Es kesi bakalan. Sudah tren di toko wongnya murah. Moto nem mo, sak moto mo wonge. Lha ya nek sak moto, tapi kan cilik. Tak jam setengah mbok enek. Yo moto akeh gak apa-apa hen. Mbak iki ndo pindah ning kene iku kudu abang lho. Ini iki, Mbak. Arek. Saya model anyar di, Mbak. Model anyar mau di, Mbak. Niku mau. Oh tipis-tipis ya. Ya enak iki lho. Karek kowe ya iki kandel kanane. Delok sik lho delok. Sing ora lumak. Lah kuwi wonge nganggo alilim iki lho. Kodok. Oh. Sing paling ya. Delok sik lho delok. Sing lain lho. Aku kira yo kok. Sing murah sik guys. Nggak bisa loh, tapi cuma ini mana loh? Apa sih ini? Anak yang ketiga. Anak yang ketiga, terus mau nyoba barang. Mau nyoba pas kayak ini, belonjo. Mari ini uang, tapi maknya gak roh. Gue ini kayak naku. Terus, mesisan tak gawe konten, gue nombor soal ya. Ini yang kegone mbak budanya kan ya. Wis yo. Wis nilai dia mau 1 gram sok bilang kok kenapa ya. Sesok tumbas. Lamaran yo, Mas. Kode keras. Enggak berapa enak guys bilang kok. Gak apa-apa ki karon delok-delok karo tekok sik no lagek. Sisoke nek wis dhuwe enggak tahu. Keuangan di CE nyuwun. Sugowo kuwi no lele. Ini gak masuk iki. Ketemu delok. Koyo foto. Foto. Kalau bae foto wong ayu kok. Kok le ayu kayak. Makanane madang iki juga. Madame Serena lah, Mbak. Oh, enggak ada ini. Pokoknya genten aku Mbak Serena, Mbak. Kita kan setengah Madame Serena. Anak dua ya. Aku ini Madame Serena. Enggak apa-apa, Mbak ya. Oh, Mbak ya, ayo, Mbak. Enggak apa-apa, jadi. Gak bayar, Roh? Gak bayar. Duh. Mbak ini saya enak kue, no, Lele. Murah-murah. Ya. Tambah ya. Ya, Mbak.
jaluk. Jaluk. Ora. Iki dombate monyo. Dombate monyo tinggu, guys. Souvenir. Nyantenan ya, Bonca. Kayak gawe ini apa? Ini ngono pindah. Oh, iki tenane, Mbak. Ya kok kapian, Mbak. Terima kasih ya Mbak. Kan Mbak ya, monggo. Ki guys ya wis tekan omah ki mang, mbok ibune wis jablas nyos map. Wis apa? Wis melok lek terus dijak ning. Wah, mek apa? Mau banget banget ya. Mak, anu untuk kiriman mek sak nutul lek. Mak. Halo. Halo Ki. Perno. Heh? Tak kei gelem. Gelem apa mak? Gelem mbok kaya apa? Harta karun ya. Gelem apa mana dikei? Gelem. Wong aku dikei apa-apa gelem arene gelem. Brondong gelem, ayam gelem, syukur ibu. Roh sampe tak kei apa? Kok roh. Mbok apa ndek ibu anu bayaran pokoke duwe. Didi ese. Es krim. Mau aku nak es krim. Ya le. Didi buku-buku. Apa? Ana bejo. Ana bejo. Wes, iki mak yo nak kei harta karun iki isine dompet-dompet heli. Dombatnya dek mana? Dombat apa? Dek rosokan kaya. Dombatnya dek bian wapi. Dombat resaan rapopo mak. Kiki istil. Dombatnya tuku apa lah mak? Karung. Berarti ada nama rosokan. Mak. Iku cincinnya siapa? Kau tahu cincinnya? Cincinnya mak. Iki kau gane. Duit kau gane anak-anak em tak kumpul no jadi satu. Tak tumbah soal-ali ki. Siti ora sepiro tapi diterima ya. Anu nek kurang gede tuh kok nanu ali-ali. Nganu lu, gak ranti sepur. Ya kalau ngurang ali-ali jeneng ranti ini. Gak ranti ngebali ya. Sepur guys. Iya seneng apa orang. Iya aku kan dia ali-ali ngono kuwi. Terus kurang butuhan nanu kono mas Ripa ini tak ber. Saya ini tembok apa ali-ali ini. Iya. Semoga rezekinya anak-anak pelancar semua. Beri satu kalau ali-ali aku kalau saya sini ini ngapain dah. Ya wesnya. Lancar semua. Hati ini senang sekali. Tangan yang dia ali-ali ini 5 tahun enggak ali-ali sekarang sudah temu ali-ali ini main. Ya. Ternyata si kiri kecenggol. Ternyata anu ya iki saiki habis bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muga-muga sesuk mak nek njuk sono tutang limo iki ben ditukokno anak-anak meneh nek gak. Wis. Apa ini? Mau, saya nggak nyerah. Ini yang tapi ya. Yo, wes mak yo, kuya yo. Kuya yo, kuya aku sih, kuya tuh aku duit kau ngomongin pemirsa kafe, sih mau YouTube gajian YouTube tak tumbas lagi. Ini yo, mau anu? Iki aku seneng, aku seneng sih nganyar, tak salah tadi, bisa narik Liane. Yo, wes nyo, kiki. Aku sih nganyar kayak gini misal. Rasa tuh biar gak iso dicoplok. Duh, kayak tensi kok. Orang-orang aja mbak kayak oit. Han, sing alim-alim, sing alim kan ini gini kan? Iya. Wis, mak. Kayak tensi, kalau kendeng, gak usah isa, coplok apa karo. Langsung kayak ini, kita ngen. Iki sedihnya yang kok tensi tenang juga. Wis, gini mak. Wis, guys, ya, jadi ini kan bergajian. Wah, ala alis. Semoga YouTube-nya anak-anakku bertambah lancar. Wabeh nek gajian mak ember entuk dikeki dhuwit wong. Wong saiki make wis ora nyekel anak ya ora nduwe dhuwit nek ben sekolah dhuwit. Lah iki jek sekolah kok lali aku. Nek pian yen nyekel dhuwit yen dipulang tapi kaya Mas Pak ya pas anu rekreasi ning Bali, rekreasi ning Bali gelange make keroncong telu kuwi tak gel ya. Gue rekreasi, gue ninggapi mbok monyo. Tapi aku saiki ora iso rekreasi ning Bali. Gue bancai mbah sing tak elok iku kuwi cara mono mbahku ya meninggal pas sewe dadi gelang telu entek tak nggo bayar rekreasi. Piye mak perasaan? Perasaanku seneng, semoga sampean iso tuku neh ning kita kayak iki. Kicik si jingkas. Ki apa namanya? Sopo kuwi KTP iki? Ya. Ya apa? Kartu vaksin, guys. Kartu vaksin nek vaksin mak e gak melok vaksin terima. Kan duit kadang terima.
Iki apa? Duh, iki nanti ya? Terima. Ngono ya. Iki nanti. Iki sisa ame tak bayar konco. Wis to mak dan terima kasih. Terima kasih yo. Iki anu aku terima kasih karo anak-anak kabeh karo pemirsa semuanya. Berkat kalian semua aku iso anak-anakku gak iso nungokno jinjen mak ngene iki yo. Aja lali ditonton anak emak ayo mak iso membahagiakan mak sembeng sampai sukses mak emak ayo. Mak iso wis gak alien sekretaris. Ki alien anak-anak e ya tak bae nang alien kok. Kena apa? Nari lima aku gak emoh. Kena apa? Nari lima aku TV ya. Tonton terus ya anak-anak emak aku tuh. Semoga dia lancar. Benisa pembahagiaan mak. Nih tak pasang no bener. Mak ingin ini ya sedikit untuk pelantin untuk pun merasa terharu tanpa kalian semua. Kok iso kayak kan ini dia kelamin setahun pisang tuku. Nek panen tok. Saiki mbah kelambi des teropo mendino solan salin. Mangga pemirsa. Mangga pemirsa semua. Matur nuwun. Sing kayak mak eh. Mak gak sampun salah. Iki guys yo, ki kar ki kan kok gak kanggone mak tok. Sing ki kanggone anak-anak mak kabeh. Semoga sukses semua. Tanpa kalian Mbak Hani anak-anak gak bisa nukokno cincin iki rombongan, guys. Dhuwe kabeh semua. Ya anake sing delok-delok kabeh ya anake mak kabeh. Tanpa kalian gak tak tumbasno ali-ali. Soale Mbak Ani yo rung kerja nek ora tanpa kalian ya. Mbak Ani. Wis mak yo. Ki aja sampe mbok dol. Aku ndek ngene Mas Pak. Aja sampe mbok apa-apa. Ora mbok ilangno yo aja. Ali oleh kono kokno mbok dol yo iri ora dibudi. Sak jane gak lek dol Mas Pak tapi terpaksa tak dol. Saiki ternyata wis temok iki. Iki disimpen aja sampe mbok dol ngene mbok dol ora ditukokno neh. Mano yo. Semoga iki pertama kali aku ngalih ya moga-moga ora kekurangan neh guys yo kaya ndek kae kan mae kan dijak kekurangan duit kan dijak arek aman dik pian ora kaya saiki guys mae pian nek cilik-cilik yo Mbak Lipa tak tukono gelang bodo ora iso tuku kelambi yo gelange tak dol nek ngono kok nang kelambi ada juga tarik murah kita wes dadi ngene ayo guys yo keserone ki mau ngekei mae saiki rezeki saiki mumpung bagian terima kasih kamu semuanya yang sudah nonton channelku Hani Nikmat terus menerus. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Ojo lali di share sebanyak-banyaknya. Iklannya di deskripsi aku segajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rande di terande yang sana. Duit-duit tuku yang glowing. Let's go.